Njaluk apa? Mbok gopo neh ya Allah man duwe. Rene jal tak tekoki dhisik kok tak kei duwe. Apa? Ora. Kowe ndek iki aku kan gak patek ora ya. Ya. Medun kobis kowe apa langsung? Langsung apa? Nenggok gawan, nenggowan. Apa nek ngarani? Pantai. Pantai. Langsung. Iya. Lah kuwi apa jenenge? Kowe kuwi sak piro? Sak menit tok ih. Masa sakmu? Iya, aku mau renang ngono tok. Renang tapi mataku perah terus kepleset. Tapi ngombe le, Iya. Wasin. tapi kelep Iya. Wong kepleset kok. Kepleset piye? Aku kan renang ini. Heeh. Nah, motone ternyata banyune kan asin perah motoku aku merem aku terus kepleset. Terus ciblok. Terus melek banyu. Melek banyu ngene nganu kena le kowe. Melek nek gak iso le. Terus disaut Mbak Mel. Tapi penak. Penak yo. Tapi nek rondok tengane paling iso nglangi. Iso apa? anu jenenge anu saat jenenge Walah banyune banter kok yo. berapa Ndek iki, Dik. oh ndek ngene ane kalau orang dina jenenge saat jenenge Wong kok men ngono ae. 2000 ya. Iya. Oh, sok nek iki njaluk nang ndi parang tritis? Oh, nduk ning dia. Parang tritis ombak mah gawe dhewe. Ngono. Heeh. Oh, enak malah nggo seluncur. Nek seluncur kowe nenggo dhuwur papan. Cus, iki lauk iki ombak yo. Iki nenggo jero ombak. Enak kuwi. Wah. Parang tritis e ombak tok wuruk. Jogja, saya tak jak rono ya. Langsung nyebur ya. Oke. Oke. Siap parang tritis kok. Oh. Wani. Wani ya? Wani ae, cah lanang ora wani ora lanang ya per yo. Kok sing heboh ki rak wong wedok-wedok kuwi yo. Kaken cangkem yo. Wong ape latihan renang kok gak oleh yo. Padahal gak piye-piye asine kuwi. Gak piye-piye. Wedi apa-apa gak? Gak. Merono tok. Asine gak wedi ya per yo. Ora, wong tendik kok. Oh. Ngeyel kandhane kok. Cendik kok asam apa jero. Kowe dhewe sing aleh. Sak pira per? Dudono pemirsa. Alah sakmono. apa kuwi Lho, Ndek sakmono tapi kelep. ning ndi kuwi lah iya ning ndi kuwi Ning ndi, Per? Pantai Rembang. Karangjae Karangjae. Sak pira? anu jerene ndot ae ya Dik Sakmono kok kelep. wedane Like, jerene sing ora rai kelep ya apa, Mer? Ombake gede. ombak apa ombak gede Ombake rondok munggah kan wis sore. oh Aku kan wis rondok sore, ombake langsung munggah. Rondok munggah. Lah nek esuk gak, rondok esuk gak. Lah ku ombake gede. Terima sak pira? Alah kelep kok. Oh sakmono kok kelep. Halah. Sesuk nang parang tritis yo. Ya. Langsung kobis. Pus tengah. Jos. Lah aku ndek nang parang tritis kok. Aku kulo nang tengah. Kecil Masa. Loh, tak didono ki lho. Mas parang tritis, delok gambarku enek. Kok aku wani kok trimo kowe cah lanang. Cah lanang harus berani yo gak. Wong wedok-wedok kuwi aleh yo. Aleh. Heeh, paring blek. Paring piye? Trimo sak pira? Alah. Tapi kelep. Tapi kelep kok. Sok nang parang tritis ya, gelem perang. Cah lanang kok. Cah lanang kok. mabuk ora kowe numpak bis gak Ora apa-apa wong wedok-wedok kuwi sing aleh yo. Aleh. Aleh pating beruk. ada sapa bro napa Kelebi. Mikir
Enggak ombak gede kok. Matane pereh, kena banyu ya kan pereh. Iya, iki kan tarik asin. Ora banyu pereh ndekne trek Aku sikile. tengah sama lagi bocah gulu. Lah sikile kan wis gak kena ombak kiran lunyu lah Heeh. anu ma. Lah ndekne terus hap ngono. Lah hap iki nek gak iso melek kak ya tetep kentir. Iya. Wong ombak kuwi iki asam ngene kok ubek rono digawa. Kowe iki digawa. masalahe kowe iki mbok sakmene ora nek kowe gak iso nggawa awakmu kowe katut rono. Ketot iya lah nek ombake moro-rono Lah. ndek kowe melok rono. Wis nggo brajul kene kono kuwi brajule akeh. Tapi nek nenggo parang tritis gak nyiroro kidul kuwi langsung tumpakno kereta kencana. Piye? Penak ndi? Parang tritis. Langsung kereta kencana ya. Lah iya, penak ndi? Oh. Ya enak apa? Karabok kowe. Karabok kowe. Kereta kencana terus omahe singgah sanamas kabeh kok. Lah, Oh, aku wis tau rono. Pokoke kondo aku. Pari jak rene lek gamis meni ngono. Iya sik ro aku ngono. Kok sik tak jake rono kok. Pak wedi apa ora kowe? Gak, dia gak wedi, Dek. Lu salah nang Lah wedi. iya, dia gak wedi. Ini jiwa satria, jangan dikatakan Ferry itu nakal bodoh kamu. Jiwa satria itu seperti ini. Cuma harus pengawasan orang tua. Orang tuane kudu Anu, Pak Are iki mergo ngendi? aktif, terus apa-apa disalahno apa salah kleru kowe nyalahno anakmu. Iku kan jiwa satria. Cuman awake dhewe iki memang kan ora roh cah iki diarahno nang ndi kan ora roh. Ya pokoknya cah kuwi dianggap nakal ngono ae. Padahal ora, iki jiwa satria iki adalah seperti Ferry. Terima sak pira? Alah kelebak kok. Wes dalan. Jangan Sampai papat. Terus ini Ferry iki. Jangan dikatakan Ferry itu nakal, anak bandel, anak 16 setengah, Dek. Piye? 16 setengah. 16,5 wes tempe kuwi cek. Blonjo dhisik, guys. Tahun parang tritis. Tahu zaman sekolah. Sekarang tahu Rul. Alah Rul tok mana takjak Rul. Ya rel, kowe tok man takjak mbek Ferry. Lho. Sok nek nang parang tritis ya gelem ora? Nah kabeh boke ndak. Lho. Anu ndekne. Ndek iki gondang gandeng ki. Wong aku marahin dadak, Mak. Lah iya. Aku butuh konten ya wis butuh budal-budal. Ora urus melok kabeh ngono gak. Oh enak. Blok ini nganu dhewe bingke baju karang do padha ning Karangjahe blok ini. Wes oh. Wis padha-padha. Anu ku Pistayo. Pesta yo. Ya Allah Gusti. Tapi aku ora dijak, kan mak lagi bar mulai. Oh, mak sakit ya. Aku ora dari doan ngejak aku yo nang. Ya wis ora dijak ya. Rame kok, Mak. Mlebu embar 100 kok. BC ku lho. Warang duit ngono dienggo apa ya terusan? Oh gak mergo kok gak enek tim sare ngono lho. Tim sare gak ada iku. Nek nang parang tritis sih tim sare akeh anu ya. Mula nek matan eneng kecelakaan kuwi memakan korban akeh kuwi par anu Rembang. Erbang. Rembang ya eneng memakan korban iya. Gak roh kowe. Nek ngenanane kae bos tahun tuh. 16 setengah, ndek 3,5 Setahun kepungkur iku lho ketok guys. 3.500. Loh, kalau Pak Bambang. Pak Bambang nggih. Wes guys, bar belanja wis mah. Kok ditutupno. Iya. Buri wis blonjo nggih. Menang iki aku dhewe. Anu apa kamu saiki nek kok sejat ya? Iya. Iku masa iki ndek kan anu ora, ndek kan lho. Tapi kan sapi rapi saiki nek. Dek. Ya ampun iki. Ya Allah. Iki kok iso, Mbah. Sakane kondi iki. Kondi mak ngomong sene. Mak aku tembas tahu, Mbak. Masa apa? Sempurna dek ngene pas aku yo bar semut kok sempurna. Rupane ngantek kok semur. Tangkang enak. Aku ndek utang Hani, mau nang ndi? Utang apa? Ndek wis mbok sauri apa ro? Oh, napa? Hani. Kan Bu Yuni kan kurang 40 bakso.
Piye lah wong baksone tak bayar aku dhewe kurang 40. Iya, ibu Yuni rong kitung. Iya maksudnya baksone tak bayar aku Ya, dhewe tak roh, Mak. ndak nganggo hani yo. Oh, gak. Walah. Kusik to. Piye? Terus kan bakule kan marani. Kowe kan ge enek, ising po tletong ngono karo. Lipah kok. Iya, terus wonge njaluk. Aku tang duit Hani. Berarti make utang duit hani terus make bayari tukang bakso ku ya? Iya, Leh. Lah nek tukang bakso nek jajal aku Mak. 40 takoki Mbak Lipah. Aku nyegat aku nang anu ngarep lawang, tenan aku Mbak Lipah bareng anu kuwi dicegat nang ngarep lawang. Lah dicegat iki. 40. Wong dicegat iki tak kon kei Hani iki. Aku mak sing kei hani kei boten, gak ro aku. Nenggok bis diparani. Aku dicegat nang ngarep lawang Mbak Lipah di tak lungi 50 disusu 10.000 40. Lah yo kuwi iki tak kongkon bayari Hani. Tapi aku yo bayari, Mak. Berarti yang loro bayar kabeh. Karena ini tekoki bayar apa ora? Lho wong tak Han bayari Han, aku ki muni ngono. Wonge njaluk. Wes sing wonge sing piye rupane? Wong wedok sing piye, Mbak, Dek bengi? Apa iki? Sing bayari bakso Dek bengi kalau tak bayari 40 kalau jare hani yo bayari. Wong loro bayar kabeh. Lho, Han iki tak kon bayari Lip. lho. Mbak Mur yo bayar. Lho, Mbak Mur bayar Mbak aku yo, Mbak. Mbak Lipah. Aku ambek sing Kan marani aku mak Dames Bu Yuni dereng bayar. Meni ngono. Name piye? Bocah 6 sing rambut tinggi ngene kaya aku ya, Mbak. Kan rambutnya kan di ngene lho dikuncir ngene lho, Mbak. Dikuncir ngene. dia nek lambine apik wong seragam. Tapi sing marani nang bos kae anu Mbak. Putih Mak, sing marani kae ya Mak ya sing. Putih. Lah nek njaluk Hani lah, Hani tak kon ngene. Han anggo dhuwit ndhisik. Kowe andeng Hani apa ora aku Dek bayar? Nguyah tak teraku nok, Mak. Mbak iki. Maksudnya kowe andeng Hani apa ora? Cuma ta. Andeng bis. Boten eh. Kok Hani telepon. wis bayar pura ya tak ngono. Kok ndang maksudnya lagi ngomong Mbak Hani. Ora ile wong ngene lho. Hani Mak Bu Yuni dereng bayar. Malah ape dibayari Bu Yuni. sik tak telepon dulu. Malah ape dibayari Bu, ampun Bu, Ya. ampun jenengan bayari tak silehke Hani mawon, aku meni ngono. Yo makane nguyah yo, Mbak. Kan Hani kan kuwi golek Mbah Kemi yo nang. Lah iya. Takutku kuwi nek sing siji anak buah sijine kan gak roh maksudnya. Belum. Kowe ndek ini sidong bayari bakso sing kene Bu Yuni 40. Kowe sidong bayari bakso sing Hadiah. aku tuku. Endi? Ukung. Oh, iya, bakal sodro. Wong ndek iki urung teko Mak, aku tuku urung teko. Arep sitok iki. Lah loro ngono kok lek Ndi? kok tak ora. Jajal kuwi marah nyopot. Tapi ketoke abot iki. Iya nek dia iso pamane. Saya 50.000. Ya wis iki 50.000 ki jek sitok kok ditewar-tewar. Ayo Mur. Bendu iki ketewani. Aku kok sesuk judi online. Lah iya. Sado sing kenane kan tok 2.000, Mak. Ki menawa sak sitok. Aku iki ngono kok gak sakit. Aku kok manggu wong sak dos ae 2.000. Mak Rumi nang sini loro nang 8 mbek 9 disuntok. Bocong tau. Kowe lo ndang tuku mbok rong renteng kok ganti tuku Mbah Damis. Menang kok kecil tapi pemenang. Kowe ndang sing ndi? Iya. Aku kan urung tau buka iki nek wis bolak-balik. Piye menang aku Dek. Buyak, Mak, menang aku kok. Lho kowe Sebenere kan, Mak. kowe ditelem apa? Ditelem apa? Piye SPD? Sarjana perbabuan. Aku titel babu bos. Babu bos. Sarjana perbabuan nih, SPD. Nek ndek iki anu Mak, sing kayak dapin kuwi sing undu kuwi lho, sing kuning kuwi entuk 20.000. Lho juga dir kok yo entuk 20.000 aku ibu. Sing nangin aku kuwi juga ya kosong. Wis mi ngatemi menenge. Banjine rantok niku. Wis ora mak tapi aneh mak iki. Iki iki pancane ku nyegakno aku nek nang kene iki. Ora, ya Allah aku ki ora tak entuk kabeh. Mur gek enek iki mbok jam. Oh, Tapi regane nak aku sesuk gila iki Mur. Iki tak singgah rocok mung entuk apa ora jajal. Jajal. Mati ki. Aku singgahno. Gila yo. Endi lah ya Mang tak singgah rocok menak menawa oleh aku. Yo nek nang kene sesuk gila kes aku. Dalam nganggo iki tak dhewekno pas aku kok ndak ngono tak buka aku yo gak oleh mak tak oleh. Mbah jak aku tak singgahno mergo nek ora oleh.
Ditipu lek ngatemi we. Orang gak tahu nipu. Maksud ayo kumpipak. Kumpipak alaikum gambreng. Lu menyamak damis. Kumpipak alaikum gambreng. Nah, sajane perbabuan ini roh terik. Roh terik. Biasanya ping 3 ping 3. Masa ping 3. Iya. Kumpipak alaikum gambreng. Ana ngaru nek. Aku kaya bar kene yo ngene. Kaya kono ngene. Kowe kok menang mur. Titelem apa titelem? SPB Dokter Andes. Aku anu PS. Apa TPS? Pengangguran sukses. Aku pengacara. Pengangguran banyak bicara. Aku lah duwe. Padha ae. Lah iki pengangguran sukses. Ya wis nyang. Aku baru gremeng mak ndek mengene. Badine iki sak renteng 2000 adekan kempot kabeh dek telu apa Aku takut papat. iki masak dos kok. Anggit umur engko nek entuk konten iki kan kena gua nomor. Jadi Nek iki jembut brojol tenan. Oh, tak marah. dia tak singgahno kok abot to, Mbak. Iki mak ngatemi iki enggak nek abot ki apa? Isine luwih akeh. Iya. Mbak, badanku kok abot tak. Loh, tapi baru ki yo pinter iki. Loro iki. Loh, jadi disuntuk grocok kok. Tum-tuman kabeh iki. Ya Allah. Astagfirullah. Anu piye, Mbah? Jajal tuku neh piye? Tapi sing rentengan ae. Oh, Mbak, gak Mbak ngene lho rentengan. Yo ning kono lah. Cara jackpot kuwi sak renteng. Undu sak renteng. Mang sak renteng. Lah Untune ngono. kerentengan ge coplokan ambek sing duit. Rugi aku. Sing badhe lipah tok 50.000 kok kenaan tuku kutu diborong sak dos kae. Terus entuk nek 27.000 kok awak apa? Yo, anggitku ki ngono lho. Awan diplom bayi. Ora iki kae urung meteng kok. Kae Kok ki sak dos sih balik-balik bondo ngono ya. Ora balik bondo mak wong kuwi regane yo gak 8. Mbok entuk 20 selawe. Lah Babar pisan. Lah baru loro kena piro 40 yo. 38. Ngene 38. iki tuku neh mak wong Lah iya kan 38. nak telung ndel lah entuk piro? 38. Nek 38 lha iki sak dosi malah dipadakno wong sing ngono kuwi ya. Maksud iki ngono lho kok yo kok bangetan 2000 sing tak sok dok dhewe. Aku ngene lho Mbak, nek tuku tak pengen sing abot mergo nek abot biasane gundal-gundal nek duwike. Dadak ora nek kempes-kempes ngono ku lho. Berarti ki ini aku gak diutang. Gak. Dibayar. Gak Hani Dibayar wis Mbak Mur. Hani tak telepon mang ora sida kena Mbak Mur. Dibayari Mbak Mur. Berarti kuwi cara mana pertamane kan wis ngomong ya Mbak Mur ya. Kan kene rong teko, terus kene teko kuwi nek apa ya. Ora. Piro kan? Dudukku dhewe duit iki. Aku diutang Mbak Muri. Piro? Piro mau utangku, Mur? 200. Ya Allah. Babu kok mati kan. Wah, babu bos. Heeh. Ndek mengki yo ngono mak, sing saiki tak jalukno Pak. Aku kan karo njaluk duit. Pak, njaluk duit Pak ngentos make foto kabeh resik rene duit Pak. Aku pe blonjo aku pengin terusan wong kok. Paling anu Pak ndek niku kuasa masih memang duitku Pak entek 45 Pak aku ngomong. Iki aku cek jusuk 5.000 duit asem-asem. Ya, iki susuke blonjo. Tidak rekreasi mak damai sih aku ya sangu lah wong wis dibosi wonge ya dhuwitku tak ben jero le. Iki piro mak ngeten? Terima kasih. 6.000. 6.000. Iki susuk 5.000. Lah bose kok duwike kok receh. Sing pembantune kok duwike biru-biru. Sak jero. Sak jero. Sak rahasia. Enggak ada jembut piro. Enek kabeh ya Allah. Iki gak kanggo mak sing iso jemuk gawa. 6. Iki mak ngatemi ndek iki omahe dienggo Gobo. syuting. Wes mbok gak ndek ingi lengo mbok jajakno mbok tumpakno bis. Aku seneng Dewe-dewe ya. Ada didaki lah mak. Aku tuh kabeh dikeki mak. Wis terima kasih. Terima kasih Pak. Bengko yo malah lancar. Berarti omahe mak ngatemi iki ndek iki dienggo syuting. TikTok iklan. Tapi wis anu metu. Wis metu lah iku. Gong. Dereng garap aku cek seneni. Lah iso baleni. Dereng ndek iki kan ape masang aku dabing ya yo. Kan aku yo ruwet ae pin, ape lungo iki pin. Aku disentaki yo. Lah mak ndek ini acara apa lah kene umbah-umbah. Waduh, wis tak umbah kabeh. Mak, Saya marahi ngene lho, Mbah. Kan pergawean kuwi kan urung bar kowe wis bingung pe lunga ngono. Ya Mbak Mur Aku yo. jadi seneni. Ya bener nek diseneni. lah aku ngene, duh, dijak nanti Dek Rembang ambek sapa?
Ambek aku ambek kok mbak ibu mbak Hani. Duh. Lah tini ki ngejak Jonegoro ki dadak mangke anu grumbul watu iki, watu pe didelok. Lho terae kok Wis ayo nang sono. kayangan api. Ayo piye? Rembang. Nang Rembang aku ngono. Lah aku susu mini mak ngeluwi mak. Ngeluwi mak. alah aku sebutnya. Dicelok kae aku go masang anu gencu. Mergawe Angin. tak Angin iki kan wong Angin, biran. tur Kena iki lho. gerimisan. Kenek kuwi lho kon jero kuwi lho, Mak. AC. Iya. Sikil Oh, iya? Heeh, sikil. Ondok nut-nut kena asadem lho kok tak nderiken. Lah kan asline ditutup iso jane. Ya tapi ya sumu nang jero genah wonge. Apa ibu ning kono sumu? Ayo mikir kan kae tak jak nenggok masjid ya, Lin. Ayo angin iki ra ndak ada neh, alah kene Rembang wis rempok ngono kok. Lewane ngejak ngendi? Bali. Gak 5 dina Uyah gising iki nenggok bis ki malah. Bali ada ya. Oh Rembang wis do pating crekot, pating cedhok. Enggak, mak aku ndek ngene, lha aku segoro kok sak meneh kuwi cara menopol lempah ngene iki. Sing kono kuwi jare Kalimantan apa yo? Iya lah. Oh, alah sak menambah iki. Lha kuwi kok sak menambah segoro kuwi Kalimantan, Sumatera. Wong Indonesia iki akeh perairane, Mak. Lah ya kuwi tak inget tok, lah banyak. Pemane mulane langit apa? Laut kuwi mumbul, matek. Iya. Aku ndek ini lho bocah kuwi lho kok selamat transit. Kok bocah iso ngatek ngene-ngene ketok digandang. Malah apa dilandik. Kok pinter nduk kok mbok gelandang walah aku ngono wis. Oh, Peri tak tekoki ora jero iki. Lah ora jelo lah digulung ngombaki mah. Ombak. Bocah gak ketok iki jere gak ngombe ya ndek ngombe bocah e. Ombak, Mak. Mau tak tekoki nang kono. Gak tapi bocah ki kepleset jarine. Iya wes, ku cerita nang kono klarifikasi. Sesuk nang dine. Parang kritis langsung ditampani Nyi Roro Kidul. Wis aja ngono, Mbak. Aja ngono, Pak. Iki kan apa mak Nyi Roro Kidul. Peri ngomong ngono. Reto kencono aku. Peri ngomong ngono. Ora apa-apa, anak lelaki iki kudu berani. Aja lawe klambi jun. Tapi ki Peri iki asine iki anak Kendel pemberani. dek. Tapi kesatria jiwane. Cuma nek wong desa didarani nakal. Bocah mergo cilik petiti. Bening darani beling, padahal ki Pinter kok bocah. ingin taune ki tinggi ngono lho. Wah, Paling dhek roh banyu ngene-ngene lapi. Keberanian Lah, pengen ngene. roh. Heeh. Pengen roh paling. lah kok wedi kok. Ora wedi ki tak tekoki. Ora. Malah wong sing tuwek malah sing wedi. Aku pe ditewakne perawani Ogel kabeh. Berarti wong tuwek-tuwek kuwi aleh ya, Par ya. Aleh. Kenapa Pak? Kok ndekne netengah jegrek-grek ngene kok. Oh, ngene kok. Bareng diceluk balik ketarak ombak. Alah keplese lah ndekne. Tapi anu sak piro? Sak ngene lho, Lek. Memang gak jero, Mak. Lah terus ombak iki. Ombak ini tenang ombak. Sak ngene Lek gak jeru kok. Tapi gak kelep. Lah tapi kok bocah kuwi glundung yo. Lah. Lah terus nek ombakne gulung-gulung terus Lah iki. kowe ngejak nendi? Parang tritis aku muni ngono. Parang tritis sih ombake dhuwur, Par. Tapi kudune nganggo seluncur aku ngono. Terus dadi nenggok tengah segoro. Wak pengen. Wah, kowe. Kowe aja ngono, Mbak. Aku udah ditake Peri. Jiwa satria harus kita tokkan. Aku tak anekno Rafai marai jiwane iki interlude tok. Piye? Padha mbek Atine anakku ya ora cilik. anu. Aku ati kowe ya cilik kok ora gede yo. Wong anakku tau kelem nang blumbangan ya wis mau nang blumbangan kok. Bener ngono ki pinter jenenge. Nang anu. Saluran ngarep sekolahan iku lho, Mak. Nang kono. Wis mode. Kecek kalenan ki saka Aku lep. datang apa Aku dikai kan Kok bukan ini kok gas. Wis kabeh ya. Wis yo Dadi kuwi. deal ya. Deal. Walah, ya ketambah foto. Apa? Top iya, Oh Mak. yo lah. Tampa putu, tampa Mantu. mantu. Walah. Lah disedelok kasripaki. Wis anu Lho, rezeki Pak, nek ini kerja dulu, geng. Kerjaane akeh. Muri-muri lah tak lanang gak apa-apa. Jangkau. Tak lanang kok. Wis, ya ngono. Dadi ndek iki aku bayar tenan yo. Wis mangelo. Ora kok buak sono ra. Mas utang. Kene lu bar nguyah ya, Mbak, ya malah Mbak engko nek ditinggal bis piye tenang numpak grab ae. Lah aku kira tak bayar kon Hani, ngono Han bayarin dhisik, Nduk. Aja buyuni kok aku ngono.
Tapi Aku kan kan ora roh, pokoknya tak kon bayari hani pikirku. tapi kan wonge cek nganjir ning kono, Mbak. Bayar, Mbak. Aku berarti gak ngingeti aku. Yo, Mbak, yo. Wonge kan cek nganjir ning lawangan yo, Mbak. Pas awake dhewe teko. Menawa ngenteni ya. putih kuwi pas sing ndi? Abang kabeh ketok seragam Oh, berarti sing pas putih iki sing ndi, Mak? Ndek nggih. Gak. panganan ki nek ora sepiro ngundang ora bayar gak yo. Dadi lan molone. Wis guys, dadah.